Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, sehat selalu, lancar rezekine kanggo bolo-boloku semua. Ora lali salam sapa kanggo bolo-bolo, sing Jawa perantauan dimanapun Anda berada. Salam seger waras, lancar rezeki, ngono ya bolo. Yang penting selalu semangat. Oke, iki lek bukan ki wis tenguk iki ning ngarepe anu iki, ning ngarepe omahe Bu Siti, omah set sing dienggo nggone Papi Vandra. Ngono. Oke, bolo iki lek bukan wis ana ning Kampung Riwil. Ya, seperti biasa. Oke, kanggo dulur-dulur pae ditunggu. Iki on proses. Lek bukan wingi wis ngomong nggak kasih informasi tayangnya kapan. Ya, yang penting wis kasih informasi produksi bakal tayang ngono guys, karena lek bukan yo dikandani penging barbar dulu. Pokoknya kanggo dulur-dulur yakin lah ngono, penting sabar dinteni rilise ya ora. Jadi ojo takok wae, ya lek bukan ora jalan jawab, tak jawab. Kadang jawaban ngene iki ya kadang ora dipahami, ora disimak, kadang ngono. Ngerti-ngerti ya komen takok meneh ya wis dijawab kok. Sing tenang. Iki Pak Sutradara karo Pak RT lagi rembukan iki. Ya biasa ngobrol ngobrol cerita, ngobrol lakon ngono kuwi. Lakon cerita ketoprak malam Senin besok ngono. Lakon iki kembang sepasang, lakonnya asik banget jadi. Oke, kanggo bolo-bolo iki tak apa jadi tak sepil rono ya kan ngerti nek apa nek produksine nek bukan wis batas di ora cukup bolo karena yo ya apa resiko enak Kemang Manis Tenggo sak bojone, Kemang Taji sak bojone karo bawes aku nomo kilo wangsul wonten ing Manis Tenggo menika mboten ning milik bapak simbok kan para sedulur Manis Tenggo ning kula nggih kejawan Mundi Dawuh. Kejawan Mundi Dawuh saking ngersanipun Kanjeng Sultan gimana iki kok lantaran putra mantu ingkang kados ngawat-awati apel wates. Terus saya bedine Mataram niku lubayane tumraping Pajang. Kanjeng Sultan kuwatos menawi anggenipun Kanjeng apa Putra Wijaya saged panembani menika badhe ngembari panguwasa Pajang. Blok-blok pun petani perjurit gelas papan mbok menawa kawula Weh. Ki ditata ya arep nggo main kapan ya Mas Agus? Wes esuk main ning endi? Weh elok setuk job. Alhamdulillah rezeki. Awakmu ya budal to? Ora budal ya sing ngoni sapa? Lah, bener kuwi. Ya budal jam pira nek awakmu? Sesuk jam 11. Karo Yoyo. Ya. Karo iki. Wes, elok. Wes, kena. Nah, Yesu. Yes, wis ora ketanggo 5 dina ya cukup. Kok Nggo es teh tok. Wong lucune ram suwe ora ketok. Wis ketok-ketok nata gamelan wis. Ini iki, guys. Bios iki.
Saya mulai di Lah play apa ora mulai iki? besok play ya. Saya rasa mungkin nih. Siapa ya tengah ya bumbu ya. Oke guys, ini lek buka mulai karena suasana cuacanya itu rada-rada mendung bolong. Ini lek buka guys, pulang sih. Nanti lanjut vlog lek bukan latihan karena malam minggu besok anu apa pentas nek Sragen lho. Nah, dulur-dulur Sragen pengen ketemu merapat wae ning gor anu gor Diponegoro Sragen. Apa lho? Wis soalnya mendung banget. Ora tenang aja. Anginnya gede bolo. Manuk kuwi rame wae, cerewet wae.
apa dikainya? Dua kali penak jadi. 2 kali ya, bagi ya. 2 kali kae. Sing beri balik. Wes baleni pisang tak ono to? Ora iki nek wis entek iki to gurela Oh, baru kuwi terus langsung mlebu melodi. rene. Oh, melodi ngarep. Melodi terus lagi nek. 2 kali.